Pawartos sanesipun para pemirsa usaha damel lisah klentik wekdal samangke sampun saya langka. Ananging sawenih warga saking Nanggulan Kulon Progo tumekini wekdal samangke tasih setya tuhu damel lisah klentik. Asilipun ugi mikolohi saengga saged dados sumbering wulu wetu. Usaha damel lisah klentik ingkang katindakaken dening Murjinah warga saking Ngemplak Kembang Nanggulan Kulon Progo menika sampun lumampah kawan dasanan taun. Saderengipun damel lisah klentik, Murjinah namung bakulan klopo wantahan ingkang langsung dipun sate ing peken. Klopo-klopo wau dipun tumbas saking kadang tani. Emanipun jalaran wonten ingkang ketuan, klopo wau mboten pajeng salajengipun piyambakipun gadah odo-odo. Klopo ingkang ketuan kala wau dipun damel lisah klentik. Asilipun kanyoto sae lan kathah dipun patosi dening agadah. Usananipun tumukine wekdal sakmenika Murjinah ingkang dipun biantu semah lan putranipun tasih langgeng anggenipun nindakaken usahanipun. Menawi sekawit namung puluhan iji klopo sakmenika ngancik kalih atusan klopo ingkang dipun damel lisah klentik. Miturut Murjinah, saben sedasa iji klopo tuwa ingkang bobotipun sae saged ngedalaken lisah klentik inggo setunggal liter. Awal-awale ngono to Mas, kula panen kan bakul kambil lan radeni Semarangan Solo. Tapi kan kambil garing mboten purun, tukul mboten purun, pecah mboten purun, lha kula dikira apa wong. Lali kula ewon to wae ning ladeni niku. Lah jare kula rekoreko marut, marut niku wau meneng ngeten iki. Terus suwe-suwe saged tumbas parut niku. Parut niku paling tahun 60 pinten kok. Lah caranipun damel terus niku. Di parut, terus diuleni, dibersi, terus dingriki wadah niku dikeneni. Pokoke kula niki biasane nggih. Tangi jam 2:30, nggih niku paling gasik lampuke jam gangsal. Niku nek kambile mboten wilangan, paling ya terlumpak patang bak ngoten. Nek nek waune ngoten ya tesih kula di pasaran teng Yojo kabeh bedone 15 bak men saged telas. Nek sakniki kan bocok ana corona niku kula lanu kambil, lha sing ladeni bakule do lunga. Kula njurmi ngopeni karek bakul cilik-cilik ngoten. Niku menawi lisahipun ngaten pun satu. Sampe kok pasal 12.000 per liter nggih. Tekan desa Gangsal. Menawi dudu menika kan mbetahaken saking pundi ki mawon. Nggih. Tiang riki bakul sayur-sayur cilik-cilik nih sayur gudeg. Terus nggih sing baku teng Yojo niku. Nah riki kat hake wates. Pengasih setolo sing lan saking mundilan nggih mriki. Boten wonten ingkang kabucal ing salebeting damel lisah klopo menika kajawi lisah lan blundunipun gadah bobot ekonomi arang bathok kloponipun ugi dipun sate gangsal ewu rupiah saben sekilonipun. Mekaten Widiantolan Harif Yuda Asung Palapuran.